Mama Gita, terus Mama Gita. Bener omongnya wong tua, jalok dodok ning tengah lawang. Kuen kanggo bekeli kudu dieling-eling, bukatan ana wong lamar balik maning nang satria. Kanggo mamae satria, mamae satria, mamae satria terus, mamae satria, mamae satria, mamae satria. Aja lok narok lapaning amben majikan, bokatan duwe laki wong edan majikan. Kien wis kebuktian unggal ana wong lamar, statusnya ora jelas nikah dua. Nirwana Mandala Sakti, Mama Gada, Mama Gada terus. Hey, ahena, hey, hey, ahena, hey, Mama Gada lagi. Hey, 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 hey. Mama bagus, Mama bagus sayang, Mama bagus, Mama bagus, Mama bagus, Mama bagus. Kula keder arepan milih laki Mama bagus. Beli nok pike bocah sing gede miliknya, jaluk sing gedur derajatnya, kerjakinnya bakar rasulan bisa nanggap. Nok pike, nok pike, nok pike, nok pike sayang, nok pike. Lamon diman lanang si wis dewasa, wong patrol hak selfie, selfie do nok selfie wong patrol nok selfie. Yang ayo Wika, ayo Wika, bener aja lok, ayo aja lok. Abokatan duet tamu wong edan, kian wis kebuktian ayahe Wika sayang. Bokatan ana wong lamar balik maning ayo Wika. Tua ibu nani bener omongnya wong tua Mama Abil. Ajalok dodok ning tengah lawang Mama Abil. Kian wis kebuktian Mamae Abil sayang. Majikan, majikan, majikan paling hemat majikan. Hei, ahe, ahe Nirwana Mandala Sakti. Thank you.
jobrak ning rabi tua. Ayawika bener omongnya wong tua. Bunda Bilqis keliwat-liwat bae Bunda Bilqis. Iya nulis kebuktian unggal ana wong lamar. Bunda Bilqis sayang paling eman Bunda Bilqis. Ajalok narok lapaning amben warna aja. Abotakan duet tamu wong edan. Iyan wis kebuktian enggak ana wong lamar. Status ora jelas blikaru.